diayomi karo Gusti sing gawe urip Allahumma Amin amin amin. kudu ikhlas lho, kudu ikhlas. Aja ya kuwi mau peh wong Bulak, anu peh wong Wonorejo terus ning Bulak warga masyarakat kene kudu mendung. Awit apa? Kuwi wis dadi ya kuwi mau titahe Gusti sing gawe urip. Oh ngono. Ya matur nuwun. Matur nuwun sing akeh sing rawuh akeh nganggo banget. Sing rawuh akeh nganggo banget. Iya. Utamane pepundhenku panjenenganipun Mbah Lurah, Mbah Lurah Yusuf Setiono. Mbah Lurah Yusuf Setiono, Nduk, ya rawuh. Matur nuwun. Matur nuwun. Uga panjenenganipun pepundhenku sing ya kuwi mau Mbah Reksa ana dapil Kedunggalar Paron. Sapa? Mas Suprih Triwardaya. Kowe Mas Prih. Mas Suprih Triwardaya anggota DPRD Kabupaten Ngawi fraksi PDI Perjuangan. Oh ngono. Aku ngacungi jempol papat kagem Mas Prih. Ngacungi jempol papat piye? Engko sing nduk awake dhewe nuwun sewu. Aku arep nyepeleke dewan-dewan liyane iki ora ning kasunyatane tenan. Mas Prih kuwi wis ya kuwi mau meh 2 tahun anggone dadi dewan. Lho. Ning biyen ya kuwi mau ora kok mengarep pilihan tok diundang warga masyarakat teko ning bar pilihan ya jek tetep teko. Jajal kowe ngundang dewan liyane nek gelem teko. Ora mungkin. Ya mesti gemang. Ning nek Mas Prih tetep setia warga masyarakat, mula sing dadekne ya warga masyarakat Bulak. Ngono. Ngene iki biasane langsung nanggap biasane. Oh matur nuwun. Guyon-guyon nang aku karo Kyai Mas Prih kuwi wis kaya dulur. Ya wis kaya dulur. Iki uga rawuh matur nuwun mengko disuni dawuh ampun kesesa kondur. Iya matur nuwun. Uga ya kuwi mau perangkat desa, sedesa Begal kabeh mlumpuk ana ing Bulak kene, Nduk. Kowe matur nuwun. Matur nuwun. Iki uga ya kuwi mau dirawuhi sing arep nanggap awake dhewe tanggal 23 Sapa? ana ing RT loro kono kuwi, Nduk. Sapa? Pak Sakat. Pak Sakat yo rawuh. Arep nanggap awake dhewe tanggal 23 bintang tamune Cak Yuda Bakya. Ngono. Ning kidul kono. Ning kono kuwi. Sekeletan 10 dina awake dhewe ning kono kuwi. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Iki uga ya kuwi mau sing saka Magetan uga rawuh Saka Jajar. saka Jajar Tanjung Elang tumplek blek ana ing ya kuwi mau Bulak kene. Gawa sepur mini saka Jajar Magetan kono tekan Begal. Iya, Nduk. Piye ta ya wis manjing sedulur kok. Ngono. Penjerane Pak Juri dan kawan-kawan pemuda-pemuda Jajar. Ngono. Ya arek nanggap piye ta kowe? Arep nanggap. Sapa? Pak Suwito. Pak Suwito Jajar. Sok tanggal 3 apa Bu? Tanggal berapa? 24 sasi 3. Ngono matur nuwun, matur nuwun. Wis keroyo-royo rawuh. Iki uga ya kuwi mau sing saka ngendi-endi papan ya rawuh. Ngono. Utamane sing saka ya kuwi mau saka Gebung Ya rawuh. saka Jati Gembol kabeh ya rawuh. Luar biasa matur nuwun endi sing BA mau. Nah, kabeh tumplek-blek ana kene, Nduk. Ngono. Derek kula nuwun perdana awake dhewe mayang ana ing Begal. Ya, muga-muga ditampa karo warga masyarakat kene ya, Mak. Bengi iki awake dhewe PGP Budaya Satria Wasis dadi siji ngregengake acara ana ing bengi iki. Oh, ngono. Gawa Tri Widyawati, Tri vokalis, Biasane 5. mengingat, menimbang dan seterusnya. 3 wae ning iki berbobot kabeh. Oh, matur nuwun. Tak kenalke, Nduk, pesindene. Iya. Sing mepet awake dhewe iki bojoku. Agatha Viviana Bernis iki bojoku. Awake